Kanjeng Ibu mulih maning ananing panggonan srening Kanjeng Ibu wis ngutus kayandene rama pamanmu kanggone mengamat-ngamati iyayumu Subang Larang. Ayo Rai. Mangga Ibu. Ayo bayi, ayo bayi. Di balap sesapune matur kesun sanget sareng aya iki pari bos obat kunci buyut silumpur mama kunci buyut silumpur sesampun matur kesut sesampun matur kesut mama kunci sareng mimi kunci kedik sesampune matur kesut ora bakal lali selawase keiring kelawan sekekeng para prajurit lan para Ki Ageng nyimas pengantin Nyai Subang Larang keiring kelawan larase pengantin baru. Ayo bareng-bareng diring pengantin. Wong dagang pon minggir, wong dagang minggir. Iku aja jalan wong dagang.
dumateng sedaya prajurit Singapura, para Ki Ageng, para penggeden, sewise sampean turut serta dalam arti kanggo nuruti tumindake anak isun sing sedelat maning garap ketemu krama, ketemu jodoh kelawan penguasa tunggal ning pemerintahan Pajajaran ingkang kula hormati. Secara pribadi kula ngucapaken matur kesuwun dumateng panjenengan sampi sing sudi kirane kanggo ngiring arak-arakan anak isun Subang Larang atau Subang Keranjang dilawani lepas saking pesisir Muara Jati ya, sing jelas sampeyan ora nganglu kangelan serta orang ngersula demi terlaksanane keselamatanane kaya deneng ananeng arak-arakan penganten sing Singapura tepat dening pelabuhan Muara Jati nuju dening pemerintahan Pajajaran. Nyuwun agung yang pangapunten Gusti Ki Jumadan Jati. Artinya netepi sawijining perintah lan amanah saking panjenengan. Iki merupakan sawijining kewajiban isun para Ki Ageng, ya termasuk para prajurit anggone jaga keselamatan Nok Ayu Subang Larang sing arep nuju maring Pajajaran. Sekian pakaiane prajurit Singapura wis robah ya. Nggih Gusti. Beda kaya mau karena sekian wis ana proses islamisasi ya, nganut kabeh dening agama Islam. Nggih. Nah ning kene priagung Singapura ingkang kula hormati, hitung-hitung bari istirahat ya. Yambu kaya kita mau wong lanang tenagane kuat lan rosa bakasan anak isun Subang Larang sing lagi cilike arane Kubang Kencana Ningrum kan wujude wong wadon ya, bakasan wong wadon tenagane ya tentunya beda karo wong lanang. Ning kene hitung-hitung ya kita istirahat sejenak. Nggih. Isun perlu bedah sejarah ya ananeng kepemerintahan Singapura, termasuk mengenai Nok Ayu Subang Keranjang sing digelar pada waktu sekian. Nggih Gusti. Ari sebenere kerajaan Singapura itu mengene negeri Surantaka ya, sewise lengsere negeri Surantaka diganti ya negeri Singapura. Awalnya duduk kula sing dadi pemimpin ya, ya iwal ramak kula kaya dene Ki Gedeng Kasmaya. Nggih. Nah lambat laun kaya dene isun iki duweni keturunan ya, kaya dene Nok Ayu ya Subang Larang, Subang Keranjang sing lagi cilike Dewi ya kaya dene Kubang Kencana Ningrum. Rewele udu bila setan bocah lagi cilik ya. Oh nggih nggih. Ya iya. Nah ngapa isin bisa ngomong kaya konon? Ya mudah-mudahan lah kaya dene Kubang Kencana Ningrum Subang Larang kian sewise kedau jodoh ya istilahnya yen duwe keturunan benjang bener-bener dadi sorotaning bawana. Amin amin. Sebab lagi cilik kekin kepirang-pirang inang pengasuh prajurit ya sing kanggo korbane Kubang Kencana Ningrum. Nah ngapa isin ngomong mengkonon sapa inang pengasuhe ya bakasan ketetesan kenang banyu uyuhe ompole Nok Ayu Kubang Kencana Ningrum pasti bakal sedak perlaya ya. Waduh.
Aja ngompol-ngompol kono kayu. Ya ku makan dah lagi Oh saking mamari. Ku mau masuk udah masih ngompol bahaya nok ya. Ya ora maras. Ya iya. Nah, geliseng cerita dewasane nok ayu kubang kencana ningrum alias kaya dene nok subang larang ya. Srening ayune langka padane. Cantike kubang kencana ningrum langka tandingane. Sehingga akeheng para raja, akeheng para kesatria sinaro tresna karena kayu kubang kencana ningrum ya subang larang ya. Leres. Nah ning kono ya beli mungkin wadone siji lanange pirang-pirang ya. Sehingga kaya dene isun menyepakati atas keputusan saking Nokayu subang larang nganakna sujining pakembayang ya pilih jodoh sapa manungsane sapa kesatriane sing pinunjul anakna sujining gelar ayuda mau kuwen sing bakal dadi guru lakine Nokayu subang larang ya pirang-pirang kesatria lan para raja ya sing pada kondur saking medan laga iwal kariswiji pada waktu pun kaya dene ya sing negeri Japura ya arane Amuk Marugul nggih Amuk Marugul sejen manusia kang disura ya saktine langka padane langka tandinganane anggapane Amuk Marugul sayembara mau wis rampung ya padahal pendaftaran masih dibuka ya buk menawa najan kaya deneng Amuk Marugul sakti mandraguna masih ana maning wong sulit pinunjul daripada Amuk Marugul geliseng cerita ya prajurit-prajurit Singapura nggih ana sujeneng pengembara ya sing goni aran Kekembing Raja Sunu. Bakasan Kekembing Raja Sunu ku siapa sebenarnya? sinten kono Pamanah Rasa ya Jaya Dewata. nggih Ya. Sawise ogol pati begal nyawa gelar ayuda antara Amuk Marugul kelawan pribadine Pamanah Rasa Kekembing Raja Sunu mau Amuk Marugul kasoran ya. Cuman najan kalah dheweke beli nerima kena ya. Sehingga apa masih nuntut dheweke pengen ketepung lawung kelawan Nokayu subang larang. nggih Saking kebijakane wong tua, sawise Nokayu subang larang nimba pangabisa manjing dening ajaran Islam ning Syekh Kuro ana swijining syarat. Yen memang kaya deneng Amuk Marugul termasuk Pamanah Rasa pengen ketepung jodoh kelawan pribadi yang subang keranjang kuduk bisa bukti kena yaitu sing diarani lintang kerti dederetan. Nah ning kene bok cunduk ing waktu tuniba mareng mangsa sing bukti kena lintang kerti dederetan ya Jaya Dewata Pemanah Rasa. Ya. Alhamdulillah ya isun ora lanca-lincit saking tali gagang permana tek tepungaken subang keranjang kelawan pribadine Manah Rasa Jaya Dewata. Nok subang keranjang Kula dalem Kanjeng Rama setitik garap takon ning sira. mangga Priwen perasaan sira sabisa sira bakal ketemu jodoh kelawan swijining manusia kaya deneng Prabu Jaya Dewata. Kanjeng Rama perasaane subang keranjang deg-degan Deg-degan gemeter nok ya. gemeter Ya panang. pada Rama kebengen kekayaan konon ya. Tapi kula wis siap kula wis pasrah segala-galane bahwasane subang ranjang bakal dadi penganten Kang Rama. Mudah-mudahan Nokayu subang keranjang ya. Sawise sira ketemu jodoh ngarungi mahligai rumah tangga kira-kira kesebut sakinah
mawaddah warahmah ya. Cuman syaratnya anak ki ya. Coba prajurit Darmo jari sira bakasan sekilo jumlah pirang on. Bakasan sekilo pirang on jari sira. Kelalen ya. Bakasan sekilo jumlahnya 10 on ya. Kari 10 on buat kakean buat beli kelingan rayi ya. Pesenera maning sira lamun wis menggali mali ke rumah tangga madu patang on benok ya. Nggih Rama. On sing nomor siji nok. Lamun ana suwijining masalah karo wong lanang, wong wadon wajib takon ya. Iya aja dilawani menang kelawan menang bae engko masalah berkepanjangan akhirnya salah silang pendapat. Kang Mas sirap takoni wong lanang, nah ngapa sampean minggu-minggu kian ora kaya pranti-pranti neng dina. Urate nganti ngajur urut angadu wada. Ya semua anggeget wajah. Mengko wong lanang bakal bedar apa sih matak dari permasalahane wong lanang ya. Oh, ngikoten ya Rama. Ya iya, iku on sing nomor siji ya. Sing kepindo. Bakasan on sing nomor loro wong wadon wajib tak ya, wajib lan gelem kudu dikongkon ning wong lanang ya. Aja lali karo kodrate wong wadon aja sampai ngaturi wong lanang boten kenging ya. Sebab najan priwen-priwen sing diharapkan ing kaum Adam done keluarga iki kira-kira wong wadon sing kebilang adunya mataun wa hurmatahi almaratu soleha ya. Dunia ki bagaikan perhiasan lan sebagus-bagus yang perhiasan adalah wong wadon kang soleha. Wong wadon sing nurut ning perintah yang lagi ngindari ning larangan-larangane wong lanang ya. Nggih Rama. Nah bakasan on sing nomor telu wong wadon kudu gelem dikongkon ya. Ya. Nggih Rama. Sebab pribasane rajan priwen bae wong lanang endas kanggo sikil-sikil kanggo endas berarti nafkah kanggo nyumponi kebutuhane sing dadi wong wadon. Nah tinggal on sing nomor papat. Awas kadang-kadang hal cilik dadi masalah ya. Pripun Rama? Rongokenan no. Bliki enggak sing kaya ngapa, malesa sing kaya ngapa, ngantuka sing kaya ngapa. Bakasan wong lanang tangane wis gelem jawil ya. Untune kreot, matane mlotot bae sira sing dadi wong wadon kudu gelem kelonok ya. Oh, koten Rama. Iya, aja ngimput bae sirane. Nggih Rama. Bakasan sira sing dadi wong wadon nang ngimput bae wong lanange mokone dadine ketuon. Bakasan wong lanang ketuon timbule wong lanang lara atine. Oh, nggih Rama. Kari Siap Rama. Kari ngaplang-ngaplang jare tembang maka yang konon sirane ya. Nggih Rama, siap Rama. Rayi hitung-hitung kanggo istirahat bukatan kanggo mengenang masa lalu nok kai subang keranjang ya. Nok Rama istirahat sejenak ya. Bukatan pe dibaturi ya ning priyagung-priyagung Singapura terserah sirat ya. Nggih, Ya. ya dipaturi Pan Rama. Kan kini sing ngawasi subang keranjang watir bokat ana apa-apa Rama. Iya. Ya wis nak tinggal kari sementara ya, Priagung ya. Nggih, Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Paman, dadi istirahat sedelat, rombongan niring-iringan pengantene subang keranjang, kokon istirahat sedelat jare Pan Rama. Ya mumbai istirahat aja dodok no. Pripun si Rama? Ya sonoka bakawaya adus kailok gelendengan kana. Ci, pripun si Rama? Ya nenembangan supaya para prajurit sing ngiring iki semangat maning no kayu. Oh, dadi nganggo spirit ya Rama. Iya. Anu paman. Ya amber- spirit ngono. Spirit. Oh spirit ta spirit sih kana. Spirit masing muntuk Oh paman. iya. Sembari ngormati
kanggo Bapak panitia uga Ibu panitia Bapak dikelingan Bapak Kuncen ajak lalen kanggo Mama Kuwu nggih. Islam Kangge Mama Kuwu sareng Ibu Kuwune gede. iya Ayo ang pengen dikawin bayu berhubung kulane arep kawinan. wis beli kejagan Kulane wis gemeter paman. gemeter Nggih. aja gemeter no enakan yakin Bisane ya wis pokoke enakan lah kayak tembangan bae sampean bae. aja gemeter Nggih paman. Kanggo ngormati wong Bangkal Wair Mama Kuwu sareng Ibu Kuwu ayo Bapak panitia Bapak Kunci kanggo anak putus Kang sedulur Rohim anak Kang putune buyut silumpur kanggo Kang Rohim Kang Rohim Kang Rohim Kang Rohim kanggo Kang Rohim kanggo Kang Rohim aduh kakang wis rong taun lawas kita hubungan tobat apa mungkin bisa urip bebarengan anori akhirin tangane ake halangan alasan duwe anak lan rabi anake mati di saya anake mati di oh saya anake mati Ajawati akan masih Pantura tetap Jepang Pantura saya Jepang lamun bener kakang eman lan bener arepan saya kula nunggu Sapa tanggung jawab Anoris sampeyan Toko Hamijar Toko Hamijar Toko Hamijar Toko Hamijar Toko pemuda Karangkembang Toko Bangka Hamijar Wair sing sopan-sopan Anaknya mati di Sapa Jekang Sambung mana sapa Jekang Anaknya mati di Pantura Jepang Bos Muara Baru Janji Bos Muara kakak Baru Dek Bos Muara Baru hati-hati Bos Muara Baru Orang yang Bos Muara Baru Orang pengen Mati tu Anaknya mati tu Anaknya mati tu Anaknya mati tu Anaknya babe Anaknya mati tu Anaknya babe Anaknya mati tu Anaknya babe Anaknya mati tu Kula rela Anaknya mati tu Kula pasrah Anaknya mati tu Asal Anaknya mati tu laksana Anaknya mati tu Najan Anaknya mati uri tu Diwayu Kula wis pasrah Maklum kula gak ngerti Kakang duwe anak rabi Tapi kepriben kula ora bisa ngelawan Wis lawas hubungane Wis terlanjur segalane Kang kula izin Kula pengen dikawin Nok pokok hamijan Lamun kakang Apa Jekang bener emang lan bener Bos Muara Baru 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 Anak emat titi Anak emat titi Anak emat titi Anak emat titi Disambung maning ja Anake babe. matiti Anake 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 matiti Awan bengi janji kakang tekanti-anti Ora niat ora pengen luru ganti Anake matiti
Bos Muara Baru, disambung maning Bos Muara Baru, Bos Muara Baru, Bos Muara Baru. Kula pasrah asa laksana Arohim najan nuri diwayu kula wis pasrah Arohim sambung maklum kula ngerti Anaris kakang duwe anak rapi pemuda Tegal Girang pemuda Tegal Girang wis lawas hubungane wis terlanjur segalane wong Tegal Girang dua kula pengen dikawin wong Tegal Girang dua wong Tegal Girang dua aduh kakang wis rong tahun lawas kita hubungan anake babe apa mungkin bisa urip bebarengan anake matiti akhirin Anake matiti Anake matiti Anake matiti Alasan duwe anake babe Anake matiti kakak matiti beliwangan Papa Hamija Papa Hamija Oh sayang, dilanjut aja anake matiti khawatir kakak anake masih matiti anake tetap matiti sayang. anake babe lamun kakak bener emang angan lan bener harapan saya anake babe kula nunggu tanggung jawab sampean anake babe Anaris Anaris matur kesuwun Sobat, ora disangka lan ora dinyana Nyai. Kidung anyelir kang den kumandangan Malang Sariamu gawe adem ning atine paman. wis gak paman Iya. ajalok ngerayu paman Masa yang rayu no kayu. maksude omongan sampeanku kadang-kadange lok meleset sebab kula lagi gemeter paman Gemeter, nggih Dewa Raja gemeter raja deg-degan no. ya watir ketemu kelawan sing arep dadi guru laki paman Berarti deg-degan gak barangnya mau wis beli kejagan pentemu ya no. pengen ketemu paman Pada pengen gak. Pamanku bakana wong kawinan ku kadang-kadang ngenes no. maksude Pengen kawinan maning. wis ping pira sampeane astagfirullahaladzim Apa paman ini? anak Awas. gara-gara neng apa Dia mana kena kayu subang lar. Awas. Dia mana kena. Dicandak bareng-bareng. Aja sampai gawe cilaka kalau nyok kayu subang laran. Ayo. 1 2 3 Wadah. Ternyata dudu satuan rimba sing sembarang. Dudu sebaene. Mungkin ana sawijining niat sing kurang bagus ning rombongan pengantin. Awas hati-hati. Guys subang larang diamanakan dikit. Ladalah apa mari. Ayo, komando no. wujuding satu kewan betul kemawani kemalancang sirang ganggu sekabeh para prajurit lamun sirara mirih saking tempat kian niscaya awak raganirang bakar pelararya ayo sekabeh bicara. prajurit kepung wakul gelar bola banget 1 2 3 ya dah.
bener dugaane isun. Ternyata Raja Rimba dudu sepaene perwujudan sing manusane mawis kaki-kaki. Rupa-rupane bingung. Kuwung-kuwung mengkelung tungtunge nempel ning gunung. Iya. Kabeh sira bakal digawe bingung. Tek pentung samping gluntung disurung-surung langkah sing nulung. Hai. Kayak mau wong kurang jejeg. Kisana Kampura dadak dumadakan saliramu tekaning adeping para prajurit sing Singapura. Tentune duweni sawijining maksud kelawan tujuan kono. Sapa sampeyanku? Oh iya. Iya, Kumbang ireng aranku. Kumbang ireng. Ya nune mah pas karo wandane. Wong ireng arane kumbang ireng. Padahal malah mau ngomong aran kumbang abang gak beli ngandel isun ge. Lagi apa ini? Ampura tak jawab. Isun lan sakabeh prajurit serta para ki ageng sing Singapura tujuane angiring sawijine nyimas pengantin Subang Larang ning Pajajaran. Ngiring pengantin. Iya. Ai. Iya. Stop. Aja coba lanjut ing Pajajaran. Yen lanjut ing Pajajaran, sira bakal kariharane. Kok dikit kisana aja nutuki krodane amarah bok menawa awak raga sing bakal ketempuan. Stop maksudnya isun aja dilanjut meng Pajajaran kono. Bener. Maksudnya tujuannya sampean apa asline? Blolih baring aku. Ya singarane blioli kan ana maksudnya ana alasane. Oh iya? Takon alasan. Iya. Akeh wong duwe jalukan. Akeh wong duwe kepenginan singaran wadon. Ora kaya Subang Keranjang. Jalukan lintang kereti dederekan sing jumlah 100 anane ning timur Tembang ora jadi apa-apa tangkun. Ora keberatan. Sing mantak ngeres. Sing aku ora cocok. Benjang yen duwe keturunan. Pajajaran bakal dikuasai turunane Subang Keranjang. Iku ngerait, iku ngerait, iku. Beli bener jalukan mengkono. Maksudnya jalukan dadi istiparmi. Bener? Sing besok keturunannya bakal nggantiakan Gusti Prabu Siliwangi. Maka soal kun dudu wewenang isun. Wewenang isun hanya sekedar nganter pengantin lan jaminan keselamatane. Bakane mengkonon isun arep ngundang sing dadi bapane sing dadi wali. Bagus. Kokon rene dabuke. Kayang Gusti, apa? Gusti Jumanten Jati diaturi Gusti. Oh. Iya. Udeng-udengnya kayak kaji. Pakaiannya hebat, sorbannya nyelempre. Kian. Ular. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis oli. Soli. Oli. Masang arti ya jariga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora apa-apa. Waras Prajurit, nggih. mungkin beda agama, beda kepercayaan. Oh nggih leres. Jadi maukah ucapan salam ada teh wong Islam ya budaya wong Islam. Ning ngendi bae anane apapun keadaane kita yang ketemu muslim karo muslim kudu ngucapaken salam ya. Sebab saujare sing ana ning sejarane suwijining pengajaran ning kono diterangaken bahwasane ina aulanasi bilahi mang bada'ahum bisalam. Semulya-mulyane manusia dening sisih Gusti Kang Masuci iku adalah sujining manusia sing kanggo ngawiti ngucapaken salam. Bakasan salam kula sampai beli ngerti ya orang mantak dari apa sampurasun Rampes. Ngerti ra. Gun mendeke sira
Aku durung ngerti sebab aku memiliki agama dewek. Sing arane umat beragama iku kudu kana toleransi ya. Bakasan di antara anak sing mlene ngerti mantakan orang nyambung ya. Bakasan sampurasun ada wong Jawa kaya konon kupe salame. Bener kuno sampurasun. Punten kisanak ya artinya srening kula niki nembebe amprok pajongko kelawan dirining sampeyan. Ana pribasane Teja Sulaksana. Yen Teja wong abecik Sulaksana anyar pinanggi. Srening kula niki nembebe amprok pajongko kelawan dirining sampeyan. Wajar lan lumrah lamun kula takoni sampeyan sapa arane. Kumbang Ireng aranku. Kumbang Ireng. Kari kumbang iku sing ngarani ya. Ya ngrubunge bakasan anak manis-manis bae. Mengkono. Bakasan anak enak-enak pada ngerubung. Iya. Tapi bakasan anak pegawean kadang-kadang emong nyambung ku ya. Hebat. Weruh setiap wong sugih artane tak sedot. Wong sugih maning dunyane teka kali. Wong sugih maning teka kali duwite. Kumbang Ireng pelakune. Iya. Nah bisane sampean ki Kumbang Ireng. Artine nyegat gerak lan langkah kabeh prajurit sing Singapura. Sing anak kena sijining perjalanan ya. Sing Muara Jati nuju ning Pajajaran apa maksud kelawan tujuan yang sampean? Iya geng tapa Ya. diwarai sapa Subang Keranjang jalukan yang raik, jalukan yang ngeret, jaluk dadi garwa padmi. Benjang duwe keturunan Pajajaran kudu dihaki ning keturunan Subang Keranjang diwarai sapa? Kumbang Ireng bakasan wong rumah tangga ya. Kan didasari suka karo terima. Bener? Sukane sing dadi lanang, trimane sing dadi wadon. Wis lumrah lan layak. Lamun misale bocah wadon dipinang ya, dilamar ning wong lanang, terus duwe dijalukan wajar lan logis pada umume. Tergantung si dadi lanange ya. Ora layak. Jaya Dewata garwane ora siji. Mungkin sira weruh. Pertama garwane Jaya Dewata Dewi Sima wong saking Garut sing nguasai pamumpuk sancang ke-11. Nomor loro Pangawat Kulon Banten Lebak penghuni Gunung Karam Sabak Kulon Bunda Waka itu garwane Jaya Dewata. Sing nomor 3 ning pesisir wetan Sabak Kulon Ambakasi keturunane Ki Juru Labuan. Sing nomor 4 Kentring Manik Adi Amuk Marogol. Iku rabine sing ora terima. Ibarat cangkriman mawis kebedar jawabane kira. Ya memang keluargane Gusti Prabu Jaya Dewata ya memang ratusan ya. Gileres. Termasuk Nimas Tunjung Buana pun ya pada keluargane pemimpin ing Pajajaran. Ya bakasan mengkonon ya memang jare Rayi Jaya Reksa ibarat sastra wis kewaca. Iya. Cangkriman wis kebadek. Anane sampean ngandhek lan nyetop lumaku neng priagung saking Singapura sing lagi nuju ning Pajajaran berarti anak unsur sentimental ya. Bener kayak anak konon. unsur kecemburuan ya. Cemburu Yen sosial. sampean ngandika tentang keluarga lan garwaneng Gusti Prabu Siliwangi sing atusan jumlahe. Mungkin yang lebakuan di antara keluarga-keluarga sejene orang nerima kena anane Nok Ayu Subang Keranjang singgar dilamaning dikawinaken kelawan Prabu Siliwangi ning Pajajaran. Ora kayang konon maksud dan tujuannya sampean. Balik maning harak-harakan. Balik maning. Yen sampean beli balik maning harak-harakan. Jago-jago bakal turun gunung. Sing Gunung Cemanggu, sing Gunung Pasirwaren, sing Gunung Pasiripis, sing Gunung Ariang, sing Gunung Gulis bakal mudun musir sira-sira kabeh. Kumbang Ireng Anaparan Ari sebenarnya isun secara pribadi mong terjadi silang pendapat. Apa mani mengenai keluarga neng kaya deneng pemimpin ning Pajajaran.
Apa manis sampai terjadi kelas fisik di antara kita wong loro? Iya. Ana neng perkawinan anak isun lawan Prabu Jaya Dewata bukan artinya kendak isun dewek. Duduk kendak isun dewek cuman sepakati ya ketentuan saking Gusti Prabu Siliwangi yen bahwa sedelat maning anak isun garep dikawinaken kelawan Prabu Jaya Dewata. Ana dene sampun mencegah berarti jelas kelawan nyata sampean orang mengindahkan keputusan dan ketentuan apa sih matak tadi keputusannya sing dari Al-Malak dari pemerintahan Pajajaran. Jadi mong ribut, mong tukar fisik, menurut Sira gampang. Apa mong ribut, mong adu fisik, balik mani, neng yen maksa, labak yen akan bertumpahan darah ogolan pati begalan jiwa tak cegat ning para jago-jago pegunungan. Berarti bakasan makonan jelas kelawan nyata kumbang ireng ya keputusan dan tindakan yang sampean ibarat lemes beli kena kanggo tali akas ora kanggo kena pikulan sampean. Oh iya? Kumbang ireng Anak perlu koran marang awake sampean ya bahwa tumindake Jumajan Jati Ki Gedeng Tapa bisa sejinak laksana merpati. Bagus. Tumindak isun bisa buas serigala lepan sekau sendara. Wahai jago-jago aku, ana sing mambag gagane wiati, ana sing mancing jero bumi muncul di hadapan aku kumbang ireng muncul. Baik. Mangga Kakang. Mire Kakang bagus sakep lembagian urusan isun. Adepi ya. Pasukan antek-antek kumbang ireng. Isun perlu menyelamatkan anak isun Subang Larang ya. Mau kemana? Kumbang ireng Manedok sebuah ajarlah dene wong tua isun lawan ira. jago kelawan jago. Iya. Anak buah kelawan anak buah. Yen bener sira manusia totosan bojana kulit. Orang mapaning papak paling pandek kekiran yang gurinda tak sandak tak gawaning pancakan gunung Semeru sira. Mainkan. Ayo, Jaya Raksara bakal tinggal kilangan colong pelayu. Ayo, kumbang ireng tak prayogani. Maju perang pantang mundur, yen maju tatu dadane. Yen mundur tatu gigire, Melayu patunjang rebut ingin sampai kare. Manggungan matur kesuwun Mama Rizki wong manggungan sampune matur kesuwun. Mama Repa padi balap keding ora bakal lali salawase. Mama Repa padi balap sampun lali. Ayo bocah-bocah bedet ada putra cilik berjajarannya. Yo Ulang Waduh. Semono bapak jadi berjajaran. Yo. One by one. Siapa sing kuat dan siapa sing mampu ngadepi bocah-bocah badengan. Ngadepi bocah kalian kabur banginan ya. Ayo dia dia. Ya cowok. Sarang mama kunci bubuk. Waduh. Mama kunci
prajurit Pajajaran Buyut ana sing saktine gedhe matur kesuwun senajan regane panggang nanging batin Tarjo. tetep barengan yaut yaut iya oi waduh ning batin ayo tetep barengan alon-alon ayo Peri maju Peri maju ayo Joko sampai kanan Wait. Two, fa, two, two, fa, fa, two, bro, fa, two, fa, bro, two. Ayo. Right. Two, tick, tock, tock, two, four, five, six, two, four. Aduh. Ayo, sapa maning? Bocah-bocah bantukan ngadepi ya.
Ayo, Yaut, yaut, yaut. ayo, sepisan maning ya. Rasa yen ora kuat, aja dipaksa ya Rai. Ya, yaut. Ayo sepisan maning, bocah padegan, toyok. What? Iya, iya. Woi, hai, usai, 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 uhai. Lo. Ayo Wan, di kamera ya. Woi, mundur, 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 ditarik mundur ya.